Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada kesempatan ini kita masih diberikan kesehatan. Insya Allah kita akan lanjutkan lagi pengajiannya. Kemarin itu sampai mau ke Adarsu 6 ya. Sekarang kita lanjutkan. Sekarang masih Adarsu 5 ya. Lafadznya itu idza ista'ana bika. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bunaya, wahai anak lanang cilik isun. Idza ista'ana bika ahaddu ikhwanika, tatkalane ngajaluk tulung bika kelawan andika, ikhwanika sopo sakehe dulure andika ala amalin ing atase amal, la yastati'u kang ora mampu sopo ahad al-qiyama ing melaksanakan bihi kelawan amal wahdahu hele deweke ahad. Falatabkhal atau hala deweke amal. Falatabkhal mangke aja pelit sopo andika bimusa'adatihi kelawan nolongine si ahad. Jadi kalau misalnya ada teman kalian yang ingin minta tolong sama kalian, atau di sini dikatakan ada teman yang minta tolong, maka kalian jangan pelit untuk menolonginya. Wa iyyaka an tudhira lahu annaka sahibul fadli alaihi bihadhil musa'adah. Dan wudilah sopo andika inyentah nampakaken sapa andika lahu kedue amal annaka ing setune sira andika sahibul fadli iku kang enduweni keutamaan alaihi ing atase amal bihadhil musa'adati kelawan ikilah nolongi. Jadi jangan merasa pede lah gitu tuh. Maksudnya ketika kita nolongi teman, kita jangan emang kita itu berjiwa yang saling suka nolong. Yang maksudnya itu sahibul fadli. Ya bunaya wahai anak lanang cilik isun kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mu'minu lil mu'mini kal bunyani yashudu ba'duhu ba'dun. Utai wa mu'min kedua mukmin lain kal bunyani iku kaya bangunan yashudu kang menguatakan ba'duhu apa sebagiane bangunan ba'dun ing sebagian. Nah, ini sabda dari Kanjeng Nabi bahwasanya mukmin buat mukmin yang lain itu seperti satu bangunan, yang mana bangunan itu saling menopang antara dengan bangunan yang lainnya. Kalau kita bangun rumah, maka harus ada batu, ya kan? Batu butuh semen, semen butuh air, air butuh pasir. Nah, itu diibaratkan al-mu'minu kal-mu'min kal-bunyan. Teruskan, sekarang masuk ke adar susah disu utai pelajaran kang kaping 6 fi adabi talabil ilmi asyarif. Iku ing dalam adab mencari ilmu kang mulia. Ya bunaya wahai anak lanang cilik isun akbil ala talabil ilmi bijidin wa nasyatin wahris ala waqtika ayadhaba minhu syai'un la tantafi'u fihi bimas'alatin tastafiduha. Akbil ngadeplah sopo andika ala talabil ilmi ing atase mencari ilmu bijidin kelawan sungguh-sungguh wa nasyatin dan rajin, rengginas. Nah, jadi para pencari ilmu, khususnya ini Muhammad Syakir berpesan kepada anaknya, kamu harus sungguh-sungguh dan rajin dalam mencari ilmu. Wahris lan makmaklah sopo andika ing atase waktune andika ayadhaba minhu syai'un inyentah ilang minhu saking waktu syai'un apa sewiji-wiji la tantafi'u kang ora manfaat, kang ora ngenai manfaat sopo andika fihi ing dalam syai' atau fihi ing dalam waktu bimas'alatin kelawan masalah tastafiduha kang ala faedah sopo andika ha ing masalah. Ya bunaya wahai anak lanang cilik isun toli durusaka al-muqarrarata alaika mutala'atan jaidatan qabla istima'iha minal ustadi fil majlisi darsi wa idza ashkala alaika al-amru fi mas'alatin minal masaili fala tastangkif min ardiha ala ahadi ikhwanika. Wahai anak lanang cilik isun mutala'alah sapa andika durusaka ing pelajaran andika al-muqarrarata kang den tetapaken alaika ing atase andika mutala'atan kelawan mutala'ah jaidan kang sungguh-sungguh. Jadi kalian harus mutala'ah dengan sungguh-sungguh. Dengan mutala'ah yang kontinuitas ya, qabla istima'iha ing dalam sedurunge ngrungune mutala'ah minal ustadi saking ustad fil majlisi darsi ing dalam majelis pelajaran. Mutala'ah dulu sebelum kalian
menuju atau menghadap ustadz ke majelis ilmu. Nanti kan takut suruh baca suruh ustadznya. Jika mampu untuk membacanya berarti kalian sudah mutolaah gitu. Kalau misalnya ngaji sama guru ya, sama abah almarhum Kiai Haji Ahmad Hasuri Thohir, ya malamnya itu mutolaah dulu sebelum pengajian abah. Kita sudah bersiap-siap dulu untuk menghadapi pengajian pagi itu mutolaah sampai malam hari, bahkan sampai pagi mutolaahnya. Wa idza ashkala 'alaika al-amru fi mas'alatin minal masaili fala tastangkif min ardiha. Lan tatkalane merasa sulit ing atase andika al-amru apa perkara fi mas'alatin ing dalam satu masalah minal masaili saking sake masalah fala tastangkif mangka aja segan-segan sapa andika min ardiha saking nyatakake masalah ala ahadi ikhwanika ing atase salah sewine sake dulure andika. Ditashtarika ma'ahu fi fahima terpenyata ngebaturi sopo andika mau semertane ahad supaya engkau punya temannya fi fahmiha ing dalam masalah ini ing dalam memahami masalah. Wala tantakil min mas'alatin ila ukhra qabla fahmil ula fahman jayidan. Dan aja pindah sopo andika saking siji masalah mari masalah kang liyan ing dalam sedurunge pahame masalah yang pertama fahman jayidan kelawan pemahaman yang bagus. Wa idza askalaka al-ustadu fi makanika alladhi ayyanahu laka minadurusi fala tajlis fi ghairihi. Lan tatkalane nerima dodok atau tatkalane ngebaturi dodok ka ing andika al-ustadu sapa ustad fi makanika ing dalam tempat andika alladhi ayyanahu laka kau menjelaskan iya ustad ho ing makan laka kedua andika mina durusi saking sake pelajaran fala tajlis mangka aja dodok sapa andika figurihi ing dalam seliyane ustad atau alladhi. Wa idza ta'ada 'alaika ahadu ikhwanika bil julusi fihi wala tunajihu wala tusamitu warfa'il al-amra ila ustadika hatta yuqimahu wa yujlisaka fi makanika al-muayyan. Fa idza ta'ada mangka tatkalane ngelewati 'alaika ing atase andika ahadu ikhwanika sapa salah suwijine sake lore andika bil julusi kelawan dodok fihi ing dalam alladhi fala tunajihu mangka aja ngagetaken sapa andika hu ing ahad. Wala tusami culan aja mencerita sapa andika hu ing ahad warfa'i al-amrolan ngangkatlah sapa andika al-amro ing perkara ila ustadika maring ustade andika hatta yuqimahu sehingga ning jumenangaken sapa ustad hu ing ahad fa yujlisaka dan ngebateri dodok sapa ustad ka ing andika fi makanika al-muayyani ing dalam tempat yang telah ditentukan Ya bunaya wahai anak lanang cilik isun Idza syara'a al-ustadu fi qira'ati darsi fala tatashaghal anhu bil hadisi wala bil munaqashati ma ikhwanika wa asgi ila ma yaquluhu al-ustadu idgha'an taman wa iyyaka an tashghala fikraka bi syai'in akhara min al-hawajisi an-nafsiyati athna ad-darsi. Tatkalane menjelaskan al-ustadu sapa ustaz fi qira'ati darsi ing dalam membaca pelajaran wala tastagol mangka aja sibuk sapa andika anu saking ustad atau dars bil hadisi kelawan berbicara wabil munaqasyati lan ora kelawan diskusi ma'a ikhwanika sertane sakeh lore andika. Jika seorang ustadz menjelaskan tentang pelajaran maka kita jangan sibuk sendiri atau diskusi berbicara bersama teman. Wa asgi lan fokuslah sapa andika ila mayaquluhu al ustadu maring barang kang barang al ustadu sapa ustad isgoan taman kelawan fokus kang bener-bener. Jadi kalau bisa kita fokus apa yang dijelaskan oleh seorang ustad. Wa iyyaka antas gola fikraka bi syai'in akhara minal hawajisi anafsiyati asna adarsi. Anu dila sapa andika ingin tak ketungkul sapa andika ing pikirane andika kelawan suwiji-wiji kang liyan minal hawajisi saking sakehe jawasi itu pikiran-pikiran anafsiyati kang bangsa nafsu asna adarsi ing dalam tengah-tengah pelajaran wa idza askalat alaika mas'alatan ba'da takririha dan tatkalane terima sulit alaika ing atase andika mas'alatun apa masalah pada takririha ing dalam suwise atapakane masalah fatluk mangka ngeprila sapa andika minal ustadi saking ustad bil adabi kelawan adab wal kamali lan kesempurnaan i'adataha ing ulangi masalah. Jadi kalau misalnya kalian menemukan masalah
sesudah kalian tetapkan masalah tersebut nggak nemu-nemu kuncinya, fadlub minal ustad, maka cari ustad dengan baik, dengan tata keramah yang baik untuk bagaimana cara memasahi masalah tersebut, masalah pelajaran ya. Wa iyyaka antar fa'a sautaka ala ustadika au tunazi'ahu idza a'rada anka walam yaltafit ila qaulika. Dan mudilah sopo andika antar fa'a ingin tangakat sopo andika sautaka ing suarane andika ala ustadika ing atase ustadi andika au tunazi'ahu atawa memprotes andika hu ing ustad ida a'rada tatkalane menerangaken atau berpaling sapa ustad anka saking andika walam yaltafit lan ora menoleh sapa ustad ila qaulika maring ucapane andika. Dan takutlah kita seandainya kita mengangkat suara keras depan guru kita. Ya bunaya wahai anak lanang cilik isun idza kharaja atlumidu an hadil adabi baina yaday ustadihi saqatat qimatuhu indal ustadihi wa inda ikhwanihi wastahaqu atadiba wa jajra ala qillati adabi. Tatkalane metu sapa murid ing atase batasan adab ing dalam antarane hadapane ustade si murid saqatat mangkarigil qimatuhu apa harga dirine murid ingda ustadihi ing sandinge ustade murid wa ingda ikhwanihi lan ing sandinge sakaya saudarane murid wastahaqqa lan ngeprihak sapa murid atak diba ing adab wajajra lan jajro itu ntar ya, saya lihat di kamus dulu. Kalau di sini apa catatannya? Di takabur ya, takdib, jajro. Mana kamus? Jajro. HP aja deh. Jajro. Itu maknanya bentar ya. Jawastahaqqa lan ngeprihak sapa tilmid takdiba ing adab wajajro mencaci, menegur. Wajajro lan mencaci atau menegur ala kilati adabihi ing atase kilat sedikit adabi si murid. Jadi boleh tuh wastahaqqa lan ngeprihak sapa ustad atau muridnya ya. Sapa murid, sapa ustad ya. Wa inda ikhwanihi lan ing sandinge sakehe dulur-dulure ustad wastahaqqa lan ngeprihak sapa ustad atau diba ing mendidik wa jajra lan menegur ala kilati adabihi ing atase sedikit adabi si murid gitu. Jadi kalau seandainya muridnya itu keluar lagi dalam keadaan belajar, ya maka harga diri seorang murid itu telah hilang di sisi seorang ustadz dan di sisi teman-temannya murid atau teman-temannya ustadz. Dan wastahaqqa atak dibawa jazra, dan seorang guru wajib mendidik atau menegur dengan adab ya, yang diajarkan adab dan menegur karena si murid tadi sedikit adabnya kepada gurunya karena tiba-tiba keluar dari kelas gitu maksudnya. Ya bunaya wahai anak lanang cilik isun ida lam tahtarim ustadaka fauqa ihtiramika li abika lam tastafid min ulumihi wala min durusihi syai'an. Tatkalane orang menghormati sapa andika ing ustade andika ing dalam seduhure penghormati andika li abika kedua bapane andika lam tastafid mangka aja ngalah faedah sapa andika min ulumihi saking sake ilmune ustad wala min durusihi lan ora saking sake pelajarane ustad syai'an ing sebiji-biji. Jawabunaya wahai anak menang cilik isun cinatul ilmi atawaddu wal adabu utawi hiasane ilmu ikut tawaddu wal adabu lan tata keramah. Faman tawaddu'a lillahi rafa'ahu wa habbaba fihi khalqahu. Keren nih.
utawi hiasane ilmu iku tawadu lan adab. Sapa wong kang mangka sapa wong kang tawadu ya si wong lillahi karena Allah mangka ngangkat Allah ing si wong wa habbaba fihi khalqahu dan menjadikan dan mendemeni sapa Allah fihi ing dalam adab khalqahu ing makhluke Allah atau fihi ing dalam si iman khalqahu ing makhluke Allah. Waman taqabbara wa asa'a al-adaba saqata min ayunin nasi wa baghadahu Allahu ilaihim. Dan sapa wong kang takabur ieu si wong wa asa'a lan gawe ala sapa si wong al-adaba ing adab saqata mangka ligel ieu si wong min ayunin nasi saking sakeh pandangan-pandangan manusia wa baghadahu Allahu ilaihim lan ngabandoni ing si wong sinten Allah ilaihim maring kabehan. Nah ini hati-hati kalau takabur. Kalau tawadu Allah mengangkat dan Allah mencintainya. Kalau dia takabur dan jelek adabnya, maka di pandangan manusia pun dia akan jelek gitu kan, akan dipandang remeh lah. Dan Allah membendu mereka orang-orang yang takabur. Fala yakadu yajidu insanan dikrimuhu ayyushfiku alaihi. Maka hampir ora yajidu iku nemuni sapa siman insanan ing manusia yukrimuhu kang memuliakan sapa insan hu ing si wong au yusfiku alaihi atawa kasihan sapa si iman alaihi ing atase si wong atawa yusfiku atawa merasa kasihan sapa insan hu ing si iman. Ya bunaya wahai anak lanang cilik isun la syai'a adarru ala talabil ilmi min ghadabil astadid nih. Tidak ada suwiji-wiji yang paling berbahaya ing atase pencari ilmu. La syai'a ora ana siwiji-wiji adarru iku kang luwih midorot ing atase wong kang mencari ilmu min ghadabil ustadi asatidati daripada marahnya sakehe ustad gurunya. Ya, tidak ada yang paling bahaya terhadap santri yang mencari ilmu itu daripada bahayanya itu ketika seorang ustadz itu marah wal ulama'i dan para ulama kepadanya. Fa iyyaka mangka wadilah sapa andika ya bunaya wahai anak lanang cilik isun antuk diba ahadan minal mudarrisina aw tusi'a al adaba amamahu fa inna aqalla ma yuntijuhu ghadabul asatidati al hirmanu wal qati'atu. Ingin tabendu sapa andika ahadan ing wong sewiji minal mudarrisina saking wong kang pelajar kabeh autu sia al adaba atawa gawe ala sapa andika al adaba ing adab amamahu ing hadapane ahad fa inna aqalla ma yuntijuhu ghadabul asadidati mangka setuhune paling setitike barang kang nyelamataken hu ing barang apa bendune sake ustad al hirmanu iku hirman iku kosong ya atau disebut juga terhalangnya berkah. Nah, ketika sedikitnya yang kita hasilkan, yang kita proses dari sesuatu yang kita belajar, yaitu nggak ada adab, seorang ustadznya marah, maka hilang keberkahan kita dari seorang guru tersebut. Wal qati'atu dan merasa putus berkahnya. Fakbal mangka nerimalah sapa andika ya bunaya mangka anak lanang cilik isun nasihati ing nasihat isun laka kedue andika wal tamis lan ngaglatilah sapa andika ridwanallahi ridwana masyaikha ing sake ridwan guru-gurune andika wasalhum lan mintalah andika hum ing kabeh masyaikh ad-du'a ing doa laka kedue andika bil fatsi kelawan kemenangan atau kebahagiaan atau kesenangan atau kepintaran kecerdasan. Jadi kita minta doa kepada Allah, minta ridhonya sama guru dan minta doanya dengan guru agar kita diberikan bil fath futuh. Asallahu ayastajiba doa'ahum laka. Menawa-nawa Allah inyenta merespon sinten Allah doa'ahum ing doane kabehan laka kedue andika murid. Wa idza khalauta bin nafsika fa aksir minad du'a. Lantat kalane bersendiri andika kelawan dirine andika mangka ngakehakanlah andika saking sakehe doa wa ibtihal lan DP ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala ayarzuquka al ilma an-nafi'a wal amala bihi inyentang rezekine sapa Allah ka ing andika ing ilmu kang manfaat lan amal bihi kelawan ilmu. Ketika kita sendiri, maka memperbanyak doa dan terus-menerus berdoa kepada Allah supaya Allah memberikan kita rezeki ilmu yang bermanfaat dan beramal dengan ilmu.
Karena setiap amal yang tidak dibarengi ilmu maka ditolak. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu amaluhum mardudatun la tuqbalu. Inna rabbaka sami'ud du'a wasi'ul karami wal jud. Satuhune pangerane Andika iku ngurungune doa turkang luasnya kemuliaan dan kedermawanan. Oke. Sampai situ dulu adarsu 6-nya. Nanti kita lanjutkan ke adarsu 7. Insyaallah kita hatamin ya. Istirahat dulu.